Oi lur, jajal macem-macem campur-campur mie kuah mas. Oh, klek, gas lur. Nah, iki aku nggawe mie Indomie hype abis seblak jletot, sari mie kaldu ayam, karo mie sedap kari spesial. Peh, kayak piye wingko rasane. Bumbu-bumbune kabeh langsung dicampur aduk. Mine disuntek nih, wes gak kesuwen. Jo, madang lur. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Rasane piye yo? Enak-enak ae sih. Luwih dominan ndek karene. Gas sikat. Suapan terakhir. Wes lur, wes warak tunggu panganan liane mana yo. Oke. Bye bye.